panggih. Kersanipun? Iki ngeten, Mbak. Kula ajeng nyuwun pitulungan. Kersane nanti Jai Bokis madoske nomor Bongko. Kalah terus ya, Mbak. Kalah terus. Niki mangke teng pundi le sowan? Pun. Ning syaratnya napa nih, Mbah? Nggih, Mbah, niki rokoke mangke nggo srana. Ya, betul. Pripun? Oh, betul. Mbah, niki rokoke nggih srana, nggih syarat. Pokoke niki ditampa. Ya, betul. Kalau betul hati rokok anu anggur.